Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini aku anak-anak omah guys. Aku anak-anak omah. Yes. Omah wis pokoknya. Ki aku njajal ngepok nggih kamera ngarepe apa jenenge F1S, Oppo F1S. Iki aku nak omah guys. Iki hasilnya sama delok dhewe iki kamera ngarep iki guys. Panen kaya rodok kesik ya ketimbang kamera. Tapi ngeblur beda karo kamera sing ngarep apa sing buri. Lah iki hasilnya kaya ngene iki guys. Menurut kalian iku apik apa enggak? Terus tak jajale kamera sing buri guys.